Wa anfiqu fi sabilillah. Nomor ya, nomor. Speaker. Wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati wa ahsinu. Istri nama wastaghfirullah wa anfiqu fi sabilillah wa la tulqu bi aydikum ila tahlukati. Ini lalinan masalah teman. Kemudian ayatnya ayat sebentar. Hormati kisah paman saya. Oh, bukan nomor uli kan? Uli kan? Watul buyuta min abwabiha. Bismillahirrahmanirrahim. Wa anfiqu fi sabilillah lan infaq sira kabeh fi sabilillah ing dalem dalane Allah. Taatihi tegese taat ing Allah. Rupane sabilillah al jihad tegese jihad dadi badal dadi fi sabilillah dibadali al jihad tegese jihad wa ghairi lan jihad. Wala tulqu lan aja lumibakno sira kabeh bi aidikum kelawan tangan-tangan sira kabeh. Kowe aja lumibakno awakmu dhewe lan tahlukate maring kerusakan. Jadi jangan sampai karena ikhtiar kita sendiri kita jatuh ning kerusakan. Maksudnya itu, jadi kita jangan membiarkan tangan kita menuju kehancuran. Maksudnya bi ail halak, tegese rusak. Ini mumpung ana Mustofa karo mantu tak. Jadi rusak itu bil imsak krono imsak ngeker. Anin nafaqati sange nafaqah fil jihad ing dalam jihad. Al-farqi itu tinggal jihad. Jadi sing dimaksud Allah aja ngrusak awakmu dhewe yaiku tinggal jihad. Paham ya? Jadi aja ngrusak awakmu dhewe justru artine tinggal jihad. Mergo li ana ukrono sakne tarkul jihad kuyu kawi nguatno apa tarkul jihad al adu ing musuh. Nguatno alaikum ngalahno ing atase sira kabeh. Jadi iki masalah-masalah sing kita iku wis dadi wong bodho. Dicara Allah, wong sing ninggal jihad iku dianggep ngrusak awake dhewe. Dadi aja numibakno awakmu ning gone kerusakan. Tapi malah nek kiai-kiai dikei dalil iku kowe nek sedekah aja akeh-akeh. Mergo engko kowe melarat dhewe. Dalil wala tuku bi aidikum ila tahluk. Masuk. Maksudnya ngeten iki, dadi numibakno awak ning kerusakan termasuk ninggal jihad. Ninggal jihad itu misalnya kok ngeten, sampean nggak memperdayakan umat itu ya padha karo ngrusak awake dhewe. Tadi kan ngeten karo mantu repote iki mumpung kula kok ngaji standar wong alim. Ngene Mustofa, kula sering ngomong ning Lukman. Sak kere-kerene kita, nek kula Mustofa Rumanto, sak kere-kerene kita wong terpelajar, kudune ngambil peran memberdayakan umat, artinya taklim tabligh. Karena kita wis kadung di kecelakaan ilmiah karo Rumanto, rupa-rupane dikritis. Lalu sering iki aku ora bosen ngomong ngene sampe nganti mati ora bosen. Di koyo kula Kang Rumanto wis kadung dikritis. Jadi wis kadung di kecelakaan ilmiah. Jadi sekali gak bener yo ora dirindane apa tenan. Misale kok ngenten. Makhluk jenenge Mustofa iku wis roh, nak pondok iku kudune ikhlas. Akhire ketika aku mau doa anak ini, kini misalnya ada lembaga salafiyah, tapi bayar SPP sehari proses. Pondok kok bayar. Kemudian ini dua ilmu jenenge wong kiai kudu apa? Ikhlas. Akhirnya gara-gara di modal ikhlas nyoal pondok sing ono SPP bayar. Lah bagi kiai iki ngerti pondok bayar listrik, butuh uang bangunan macam-macam gitu kan. Nah. Tapi Mustofa ya kurang ajar. Dene omong anake di pondokne iki ikhlas. Mergo roh anggere pondok iki ikhlas sing paling pondoke paling gedhe kok Pak Madun. Anane musala, santrine ora tertib, bangunan ya ora ono, WC ya ora ono. Artinya kan nakalan. Mondok sing ikhlas mau mergo kurang fasilitas. Mondok sing modern mau mergo jare bayar. Lho. Tunggu lah balik kula ngomong ngeten. Berarti paham ya Kang Dri, wong Islam kurang ajar. Sing kadung terpelajar kok sampean Rumanto kurang ajar. Repot. Anakalan jenenge. Lan kula bolak-balik ngomong ya Lukman, kowe roh sebab wong Islam melarat tambah melarat. Ya napa Gus? Wong Islam nak melarat malah kurang ajar. Dadi ngeten nak melarat. Kancaran wong sugih rawani, uga sugih. Kancaran melarat ini rugi, baru ketemu baru. Dadi repot kan. Kowe melarat. Ojo pondokno nggone kiai sugih mari ketularan kedonyan. Gus ora sreg sampean roh kiai kedonyan bakasane mobil, bakasane politik, pejabat. Gak seneng yo kiai kedonyan. Tapi sampean saelek-elek sampean wong terpelajar, roh kualitas mutu. Kon mondok kiai kere mau gak maju. Artinya apa? Satu ilmiah itu membawa kita kecelakaan ilmiah itu mau gak ngerti la ilaha illa wa la ilaha illa orang ngalor orang. Lah itu termasuk jatuh orang kerusakan. Nah, cara apa jelas orang harus ngambil peran jihad. Artinya nak sampai orang Islam tenang ngambil peran jihad. Misalnya ini, sampai anak ibu pondok, nak kiai iki kedonyan, sampai jihad piye supaya kiai iki ra kedonyan. Nak iki kiai kiri faktor kiri, sampai sumbang, iku jenenge ngambil peran apa? Jihad ora kok ora rene mergo nyoal iki, ora rene nyoal iki. Nah, sampean gentleman gawe peran jihad. Minimal kayak kulo, artinya ngaten Roman zaman Ahmadun ngaji aku tak tolak, tapi tak pertimbang no dari kiai sawangan manfaat malah kulo sing lamar itu jadi jihad. Artinya malah kita sing butuh mergo jihad. Mergo nak gelem langsung nuruti nafsu, nek dipikir jihad. Jadi lah wong Islam sing terpelajar kayak Mustafa Romanto kabeh mun kadung ngeten iki Kang Romanto, kadung di pertimbangan ilmiah. Tapi ora diterusno sampai menuju jihad akhirnya rusak tok. Iku mau. Pondok jare ini salah, ikhlas kok bayar narik syariah ini seneng politik seneng dunia. Ya wis saiki nek ono kiai seneng politik. Pondok nang Mbah sapa sing ku ikhlas. Ya ikhlas akibatnya jelas kere. Ya mau gak mutu dari gak maju. Iya, gak nyumbang ayo. Kacau. Ayo, kita wong Islam mayoritas tipikal ngono iku lho. Ironi sing ngene iki mayoritas, cara berpikir ngene iki mayoritas. La ilaha illallah wa la ilaha illallah, gak ngalor gak gitu. Oh, rusak ya iku semua Islam rusak. Lah iya mulane ngambil peran jihad kan nggih, sampean posisine ngambil peran jihad. Dan misalnya ngaten, anak kula tak pondokne Romanto. Mungkin Romanto di kekurangan A, ya kuwe sing di kelebihan B sumbangno. Mungkin dia di kelebihan B tapi gak di kelebihan C. Pokoknya kita ngambil jihad wa ahsinu lan ihsano sira kabeh. Bin nafaqah iklan nafaqah wa ghiriya lan liyane nafaqah. Jadi peran kita ngambil peran ihsan. Paham Kang Romanto? Ngambil peran ihsan. Misalnya aku mau, kowe nak roh kiai melarat, peran ihsan apa yo nyumbang. Nak roh kiai ngalim kedonyan, peran apa yo elingno benda kedonyan. Tapi posisi kita ora mau ngritisi anti itu ndak, memang ngambil peran ihsan. Ngapiki. Paham ya? Ngambil peran ihsan iku ngapiki. Ojo kok peran nyoal kritis. Wah LSM mahasiswa bagiannya ora bagian. Nak cara Islam jelas. Lho nggih, hatta cara Islam Mustafa ya, menek karuan kiai, saelek-elek kiai iku jek apik. Ambek wong zina wae cara Islam jelas kita ngambil peran ihsan, yaiku dintas go zina. Kan ngoten ya? Ambek wong kafir kita ngambil peran ihsan iku didakwahi ben gelem Islam. Tapi kita wis kesuwen karo mantu, dadi wong bodho kesuwen, dadi ngrasa kritis malah dadi bodho iku mau. Enggak ngambil ihsan. Repot. Ono bodoh jual gontor gak seneng, bojone wis ilang salah. Barang bodoh salah gak seneng. Santri buat kubur budi. Wis Islam ajine kapan? Lah terus kowe milih di gontor gak gelem, santri salah gak gelem. Gelem opo? Budino angger kiai dijak ngrasani kiai, urip ngono bener. Ora kefoto, tapi sudah bodoh, tapi kira alhamdulillah. Aku seneng. Kere bodoh gak kefoto bulan. Mereka gak ngambil peran. Jadi cara etikane Allah jelas, urip iku aja rusak, ihsan. Jadi ngambil posisi ihsan. Kok inna wa ta'ala Allah yuhibbu seneng sapa Allah al-muhsinina ing wong sing nglakoni ihsan kabeh. Ihsan, ihsan, ihsan ngapi. Wa atimulan nyempurnakno sira kabeh al-hajj ing haji wal umrah lan umrah. Kowe nyempurnakno haji umrah lillah. Krana Allah. Aja krana keren-keren ada haji ben keren haji. Kowe artis. Ngapain umroh? Wah, biar keren. Trennya kan umroh. Repot haji umroh ku niati lillah, ora krana tren. Adu rumah, tegese nekakno sira kabeh rumah ing haji umroh dihukuki kan hak-hak haji umroh. Sing bener nah haji. Fa sir temu nalikane den halangi sira kabeh mun itu. Dihalangi sira kabeh an itmamihima, sanging nyempurnakno haji lan umroh. Diaduin sebab musuh. Famas taisara minal haji, mongko apa sing dadi gampang minal haji sanging kei hadiah. Alaikum wa wasatun. Nah, terhalangi yo sing kei bayar fidyah. Wala tahliku jeni kur sira kabeh usakum ing das-das sira kabeh hatta yablu hati. Wani kula bolak-balik ngomongi mumpung eling terus. Kula nganti mati ra bosen omong iki Mustafa ya karo manto kabeh. Dadi perintah Allah. Dadi kelebihane ngaos tafsir ku siji, kita yakin nek iki ku sing asli wahyu Allah. Mun kula bolak-balik ngomong liyane iku akal-akalane ulama. Sing asli dawuh Allah ya iki, yaiku wong kon ngambil peran ihsan. Mbek kiai sing kedonyan kita kon ihsan, mbek kiai sing kere kita, hatta mbek wong sing zina, iku kita kon ihsan. Kok ihsan nyaman. Ihsan sing cara syar'i lho ya, misalnya ojo kok ihsan ora cara syar'i, lha iku rodo iku kesepian tak ihsani. Terus kok kumpul iku ihsan, ihsan mesum. Ihsan sing cara syar'i. Misalnya wong zina dientas kok zina, maling ya dientas kok maling. Tapi wong wis kesuwen karo mantu kena hukum kultural. Akhirnya wong ku kalah mbek hukum kultural. Misalnya cara hukum gampang, hukum kultural ngeten, Kang Mustafa. Sampean di anak soleh. Komunitasnya sampean soleh, sing kaya kula critakno sampean. Ning kene iku maling, tukang zina, klenik, tukang dukun. Posisi iki karena kultural, kancanan wong iki ora pantes. Mergo kuwatir dianggap merusak. Adat kiai Jawa iku ngancani wong nakal iku rusak. Sehingga iki ku gak kancanan blas iki. Akhirnya gak ono peran dakwah blas, iki ning iki ora ono peran dakwah blas. Akhirnya iki yo tambah terjerembab ning dosa. Iki yo tambah ado istingkah. Lah nek sampean jelas ala amrillah jelas. Ketika melihat maksiat jelas, amruh garisnya jelas. فليغيره بيده harus kamu rubah. Kalau kamu tidak kuat بلسانه, kalau kamu tidak kuat ini, kalau tidak kuat. Jadi jelas garisnya Allah. Ketika kita melihat kemungkaran, cara Allah garisnya jelas. فليغيره بيده, kalau tidak bisa begini begini. Tapi kita harus kesuwan kena jalur adat kan, tahu-tahu kena jalur adat muruah ke kancanan wong nakal. Ora pantes santri kancanan wong nakal. Kok ukurannya terus kancanan? Kapan kita bikin hukum kancanan? Cara Allah jelas. Maksiat harus dirubah. Nak ra iso بيده بلسانه. Kalau nggak bisa بلسانه, ingkar بقلبه. Kalau ndak أضعف الإيمان. Tapi kita kesuwen didikte adat. Dia mau didikte adat terus tahu-tahu kita ini main vonis. Aku kelompok soleh, kelompok dua tambah. Ya begitu banget ada kamu Mustafa. Sampai kita ngadepi santri sing ora nakal disayang, sing nakal gak disayang. Artinya kan kita sudah didikte makhluk. Sing nakal kan gak untungno kita, kita ora seneng. Sing santri soleh ada sering salam template seneng gitu. Berarti yang didikte makhluk kan? Didikte gak ada. Sing sering salam template hormati, sing ora salam template sing nakal kok gedhingi. Dan sampean sesuai syariat Allah kan jelas. Aku kudu ihsan. Meskipun di antara ihsan jelas, sing nimbang sampean sampean matur nuwuni wong memang itu perintah Allah. Tapi jelas, ketika sing nakal jelas sesuai perintah Allah sing nakal yo disadarno. Jadi hukum adat itu terlalu kuat pada diri kita ini mau hukum. Paham ya? Jadi hukum-hukum adat atas nanti niku Kang Mustafa itu keliru. Jadi nak cara Allah jelas. Mulane kata cerita tengene hadis-hadis sahih. Ana wong tukang zina gara-gara roh asu dilati pasir terus dene gak mentolo. Njupuk sepatune kangelan ngrengkel-ngrengkel sumur bebek asune terus Allah nampa ihsane iku. Nampa ihsane iki, nampa ihsane tukang zina iku terus diparingi to tobat. Wadah sih, karena dia ngambil peran ihsan. Lah kita repot Romanto, jadi urip wis pancen kuwate. Jadi adat NU, adat Muhammadiyah, adat mana wonten ulama fatwa ke Arab Saudi, wonten ulama ngene. Berorganisasi itu hukumnya syirik. Fatwa ini ekstrim tapi rada masuk akal. Kalau tidak sependapat tapi masuk akal. Berorganisasi itu syirik. Dia sudah orang modern, ya. Jadi kalau pas mondok sekitar umur 19 tahun. Seperti NU itu ya syirik, Muhammadiyah ya syirik, Ikhwanul Muslimin ya syirik, berorganisasi itu syirik. Ya. Terus ditakoi, ini ada karena orang akan lebih tunduk pada ADART ketimbang dengan Quran hadis. Lho gitu, sampai nek organisasi, pakem Quran hadis hilang, sing ono ADART. Misalnya kayak gini, nah cara Quran hadis ukuran kelayakan mimpin kan soleh, bera soleh, takwa, bera takwa. Cara ADART kan enggak, harus pengalaman berorganisasi minimal 5 tahun. Lah sing pengalaman sing markai-markai sing organisasi. Akhirnya wong soleh gak iso mlebu. Mulane kiai soleh mesti kecewa. Cek neng partai, meskipun partai ini PKB lah, mesti kecewa. Karena apa? Dia di organisasi itu tidak akan pegang kendali. Misalnya ini PKB, cek Mbak Mukhid, cek Mbak Kiai paling soleh, cek si, mesti tetap kalah kan Mbak Matori, Mbak Mbak Iskandar, Mbak Cabai Bayi. Mbak Zina lah, mesti kalah kan yang level. Karena ukuran organisasi mesti yang bervisi, yang pengalaman berorganisasi minimal sekian, yang berarti anggota minimal sekian. Dan cara orang hadis kan gak ono syarat kartu anggota. Ukurannya mau atqakum, soleh, maslahat. Akhirnya apa? Semua lembaga organisasi ini pasti mengingkari Quran hadis. Tapi kalau pendapat ekstrim loh, bolak balik pulau harus pendapat, tapi masuk akal dalam satu dua hal masuk akal. Akhirnya dunia udah diatur di ADART. Nah, termasuk ADART misalnya pengalaman berorganisasi minimal sekian, delalah pas Khofifah. Kiai kalah. Cek seorang fikih أن يكون رجلا mesti pengalaman Khofifah yang pernah Khofifah dari parawan kan ngoten. ADART loh. Karena secara ADART Pak Kiai ini kertu anggotanya lebih 2 tahun. Nanti situ wis 5 tahun. Pak Kiai ini tidak punya pengalaman mimpin organisasi. Kiai kan yang satu pengalaman, kalah kan? Berarti hukumnya apa lanang itu mau kalah mbak? ADART mau pengalaman berorganisasi 5 tahun semacam-macam. Masuk pengalaman bodoh ini barang syarat pemimpin sih. Kalau saja. Oh, jadi kayak bentroh. Jadi, wonten mawon ulama nyeleneh berfatwa nih. Lagi ya Romanto, zaman di P3 itu anti presiden Mega, tapi gara-gara politik gak jelas Mega presiden. Wareng ono NU yang melok fatwa jadi ulama itu hilang. Ono sing darani oleh, jebule perkara Hasim beda ini Mega calon presiden. Nah, kena ada berhubung garis organisasi kiai meneng sedanten, wis ora iku garis partai hilang kebijakan fikih sing أن يكون رجلا رجلا terus hilang. Para imam itu lanang hilang kabeh kalau kebijakan partai. Lah kok Mustafa kalah itu kebijakan kultural. Jadi ini mau kebijakan kultural kayak ngoten niku Kang Romanto. Kita melihat orang nakal itu dengan kacamata kultural, gak pantas untuk kancane. Padahal cara syariat jelas itu objek dakwah kita gitu. Itu orang nakal. Kita jelas kira kita فليغيره بيده بلسانه terus بقلبه وذلك أضعف الإيمان. Benten lho Kang Romanto ya. Rasane sampean delok wong nakal kepengin تغيير المنكر. Artinya kepengin تغيير المنكar, wah nak tak kandhani ra pantes. Nak tak kandhani ra pantes ya ora ngarah nurut. Tak cegah berarti kekuasaan. Terus sampean ingkar beliau. Ya Allah, saya jadikan, jangan jadikan kayak itu. Itu nambah takorup tenan ilang. Kita syukur tenan, ditakdir di rezeki gak nyolong, ditakdir rezeki ra korupsi, itu syukur tenan. Itu sampean krono vonis krono muruah. Dadi ana ampun. Sampean mergo kiai soleh, vonisnya krono muruah. Oh, juara ke ora pantes kan. Sing krono muruah ini dadi nanti atas istikbar. Artinya kalau cinta Nabi Isa itu terus jadi wong elek. Tapi benten nak sampean ngene. Kudune aku ngandani mudine wong nakal, aku kena kitab apa kon ngandani. Berhubung ora iso ngandani, ya ora iso di kekuasaan. Terus aku matur nuwun bi Allah ora ditakdir rezekiku kok nyolong, rezekiku kok zina. Soalnya ono sampean roh wong kok rezekine kok zina. Terus artinya Allah itu sampean hadirkan lagi. Karena Allah itu kan menghadirkan, ya Allah, saya tidak bisa nuruti perintah Engkau تغيير المنكر. Saya sangat syukur karena saya tidak menjadi orang jelek kayak kayak itu. Allah ini kan menghadirkan. Karena Allah kan menghadirkan melahirkan khosyah, melahirkan rasa takut, rasa rasa wilayah, ya, rasa menyayangi Allah. Itu beda kalian keangkuhan muruah, keangkuhan. Mulane kuat ah, orang-orang soleh sing akhirnya ora sak generasi kan teman-teman. Anaknya wis nakal karena kadang solehnya itu hanya mempertahankan muruah. Jadi orang mempertahankan kita dua. Paham ya? Mulane ketika Bani Israel itu ditakdir jadi wong elek awalnya kan ngono lho ya. Bapak-bapak soleh itu sering menghadirkan Allah. Kesalehannya dihadirkan Allah. Jadi ya Allah, kalau soleh karena hidayah Engkau. Saat orang nakal, ya Allah, saya alhamdulillah tidak jadi orang nakal. Tapi ketika anak-anak Nabi Yakub ngukur soleh gak, aku ini dinasti turunan wong soleh. Aku turunan wong pilihan. Jadi soleh wis gak menghadirkan Allah, tapi menghadirkan kasta. Enggak, Mustafa. Kadang kan kita ngukur soleh itu sudah menghadirkan kasta. Contohnya ini Kang Tri. Mayoritas orang PKB, orang P3 bangga soleh itu karena timnya banyak yang kiai. Karena kita kelompok kiai. Kiai ini dianggap satu penghadiran kesalehan. Ini kok kayak Bani Israel, karena turunan Nabi Yakub itu dianggap satu kesalehan, satu kasta. Lu nak cara Allah ya ora, soleh ora karena takwa ama, pencilaan ta ora. Kowe korupsi ta ora. Mun ada negara rumah jadi buat lagi. Jadi nak cara Allah praktis kan. Sederhana nggih. Sejauh mana Allah kamu hadirkan, sejauh mana perilaku Anda atas nama Allah, ya itu soleh. Tapi kan kita lama soleh karena menghadirkan ini. Di kelompok kiai masuk rasul itu kalau rasul itu kiai kan kelompok soleh, tapi masalahnya kalau soleh alasannya krono kiai kan keliru itu. Si kiai jarak kiai nak soleh, soleh kan ngoten. Si markai markai. Lah menteri agama top top kiai, sing ngurusi agama. Ayo. Tapi ora keliru mangan dana abadi umat. Jadi termasuk umat cuma mangane kakek ya. Keliru ini kan kakek ya. Mangane gak apa-apa. Dia bagian dari apa? Umat. Mangan dana umat gak apa-apa. Malah yang halal kalau ada Lukman itu jelas umat dia. Lah dia ora halal kok ketua ya bukan umat. Lah ya ora ketua mangan akeh. Istilah. Jabatannya double. Ya, double duwe lho ya. Eh, pasti ketua. Eh, paham ya, jadi dia sampai kayak Bani Israel. Menang-menang kita kayak Bani Israel. Jadi ngukur soleh nganggo kasta, nganggo kelompok, orang nganggo at. Wala tahliku lan ojo nyukur sira kabeh usakum hatta yablugha al-hadi makhila sehingga tumeka apa al-hadi makhila. Faman kana minkum maridan aw fi adam rosi utawa lara ndase loro, loro kang kumalin kaya dene kena tumo wasudain lan ngelu. Fahalaka moko halku sapa man fil ihram fa fidyatun min siyamin aw sadaqatin aw nusuk. Moko bayar fidyah yaiku puasa sedekah utawa nusuk. Nusuk ae dab kusatin. Wa aw ta aw li takhir karena takhir. Wa ulhika bihi man halaka li ghairi udhrin anna wa la fil kafar. Wa kadza man istamta'a bi ghairi halakat tayyib wa lubsi wa duhni li udhrin aw ghairi. Fa idza amintum mongko nalikane aman sira kabeh, manane ngrasa aman. Ail adu diksi aman saka musuh bi andzaba gambarin to lunga apa musuh awalam yakum to pancen ora ana sapa musuh paman tamata. Monggo sapa wong ing tamat sapa man bil umrati lan umrah ila haji marang haji umrah se lagi haji. Famas tasara minal haji. Faman wajid fasyamu salasati ayamin fil haji wa sab'atin nan fi darajatin. Tilka te mengkono iku asyaratun kamilah. Dari kalimat lam yakun ahlu hadir masjidil haram. Orang ahli masjidil haram, maksudnya orang penduduk syahril haram. Di alam yakun ala duni marhalatain wal haram tasyafi. Wattaqu lan wedya sira kabeh Allah ing Allah wa alamu lan ngerti sira kabeh ana wa syadidul iqab. Satune Allah taala wis syadid. Jadi kadang-kadang yo takwa mbek Allah, kadang-kadang yo nganggo ilmu nek Allah syadidul iqab. Aja men roh Rahman Rahim Ghafur Rahim tapi men maksiat dan uga roh pangeran Ghafur Rahim. Dadi wong men nyalahi Quran kabeh, cara kula nyen markai kabeh. Dadi sampean muni Ghafur Rahim mak kepentingan kula sering dosa. Dadi ilinge Ghafur Rahim padahal cara Allah gak wattaqu wa lamu ngerti yo sira kabeh ana wa syadidul iqab. Sekali-kali tanam nek Allah syadidul iqab men Rahman Rahim Ghafur Rahim untuk juga kepentingane pribadi. Ben maksiat oke. Paham ya? Jadi nak cara Allah, kadang-kadang ya bener Allah Ghafur Rahim, tapi kadang-kadang buat takwa tapi tanamkan wa lamu lan ngerti sira kabeh ana wa syadidul iqab. Jadi ora, karena saat kita menghadirkan Allah Ghafur Rahim, ini kadang konsekuensinya kita suka apa? Maksiat, paham Pak Romanto ya? Paham Mustafa ya? Kadang kita muni Rahman Rahim, kepentingannya kita tasahul bil hukmi, gawe kegampang hukum. Nah, sekali-kali wa taqwa wa alamu anna wa syadidul iqab. Jadi takwa dan selalu menghadirkan wa'lamu anna wa syadidul iqab. Anut Quran ya, jadi macam anut adat. Paham Armando ya. Jadi ya Allah ya Ghafur Rahim. Ya Allah Ghafur Rahim, Rahman Rahim, nggih Rahman Rahim. Tapi cara Allah syariatnya seperti wa taqwa wa'lamu anna wa syadidul iqab. Yang perlu kamu tanamkan ya takwa. Jadi ya kadang-kadang ya nganggo Ghafur Rahim, kadang-kadang syadidul iqab. Nah cara kula sing penting syadidul iqab iku markai-markai wis. Al hajju te haji wa syuru ma'lumat iku wulan-wulan sing dimaklumno, sing tertentu. Faman farada fi nal hajja fala rafatha, wong sing wis nglakoni haji fala rafatha mongko ora ana rafath sumujud. Ai jima'a fihi wala fusuqa ora ana maksiat wala jidala ora ana tajadud fil haji. Wa ma tafalu min khairi alam wa ma ta apa wa tafalu nglakoni sira kabeh min khairin sanging kaapian kasedekatin ya alam wa. Mongko pirsa ing masuk apa-apa. Lan iki fa yujazikum bihi. Mongko bales sapa wa kum sira kabeh bi kelawan mah. Iki tak waca Mustafa ben mumpung ana Ahmad Doni tak waca. Dadi wong haji tanpa sangu disalahno pangeran. Wong nek trimo ziarah wali songo tanpa sangu malah salahno pangeran. Wa nazala lan tumurun fi ahli Yaman ing dalem ahli Yaman sing saniki. Wa kanu lan ana sapa ahli Yaman yahujuna padha haji sapa ahli Yaman bila jatin kelan tanpa sangu. Jadi saking tawakale haji tanpa sangu, tapi ujung-ujungnya fa yakunu namung ana sapa ahli Yaman ku kalan. Jadi berat ala nasi ngatasi manusa liya maksudnya. Akhirnya jadi problem. Nah nggih, umpamane cara saiki. Zaman riyen rong ana fiskal, rong ana pajak, wong haji tanpa sangu dadi problem. Melas-melasi wong karo paham. Umpamane cara saiki wis gak bayar pajak, gak bayar fiskal. Selain ngel-ngelo tiyang terus tumurun wat. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi taqwa. Wa tazawwadu lan sangu sira kabeh. Sangu mak ing perkara yuballighukum kang iso nyampekno apa makum sira kabeh li safarikum. Kowe ku nak haji sangu, sangu paling enggak sing nyukupno kowe tok tempat tujuan. Fa inna khaira zadi mongko saat ini bagus-bagus sangu iku at-taqwa, iku ngindari jaluk uang. Ora kok takwa apa gak mereka, artinya fa inna khaira zadi wa taqwa, ngindari jaluk uang. Ma tegese perkara yutaqo kang iso den jaga bi iklan ma min soalin nas wa bi paham ya? Mungkin kula niku maca, kula mboten ngaspol, kula maca kitab. Jebulane. Wattaquni lan iki lagi takwa tenan, wattaquni lan takwa sira kabeh nek ingsun ya ulil. Paham? Wah, haji wong semar kena ini repot. Jelas wong ora tahu ora ngarah iso. Wah, haji ora khatam gumen santri-santri. Laisa ora ana iku alaikum ngatas sira kabeh bujuna apa dosa. Kowe ora apa-apa, antap tahu yen to goleki sira kabeh fadlan ing rezeki mirabbikum. Bitijarah iklan tijarah haji haji. Malah ora apa-apa misale haji kok Kudus nggo jamu nggo rokok. Timbang ora nggawa sangu beban manusa atok kowe haji ni ada mbek dagang, malah ora apa-apa cara bener bitijarah fil haji. Nazala tumurun apa ayat rodan krana nolak likaro hati maring gedhinge wong akeh dalika mengkono-mengkono tijarah. Mulane kowe kamar dunya iki mumpung ning ngarepku, mumpung ngeling. Kula niku dadi wong alim murni nganti umur 40 tahun. Bar 40 tahun sudah murni, kaya sing bisa jadi Gus Dur. Ku wong ngerti kiai gedhe ora rawan gak murni. Iki mumpung ora kiai gedhe, dadi jek murni. Lho jujur e. Kula sering ngatur teng Mbah Mun, teng Bapak. Top-tope kula saniki. Lho kok iso biasane kiai mapan sepuh dari sinten sepuh malah kurang ajar bisnis politik iki. Bener kowe. Dadi kula nu pede malah tak ditenan karo Mas. Kula nu sering. Ya Allah, kula niku pede wali, menawa dipasut wong ora ora wedi. Maksud wong masih mandi lho. Mergo ku percaya mbek pangeran pede-pede niku lho sakniki nganti umur 40 tahun. Jenengan malah gak pede. Lah nek Nabi awali ya, bar 40 tahun malah mati. Nah kula mboten. Perasaan kula. So, fenomena PKB, P3, fenomena Kiai Adat sampai Kiai Kultural. Kuwi ilang terang. Hukumnya Allah jadi ilang terang karo maneh kalau tak terang. Kita ini didikte ADART, didikte kultural, didikte kepentingan keluarga. Oh, wajib. Ini mau contoh paling gampang ya Kang Ahmad Dan. Kita ngaji mulai cilik, nah wong wedok tanggungannya wong lanang. Tapi kita kena adat pondok wong alim sampeyan dijamin wong sugih. Mergo wong alim dadi mantu wong sugih, akhirnya hukum rubah. Iku wis suwe rubah. Artinya hukum arijalu qawwamuna 'alan nisa kita rubah. Nek sing alim untuk fasilitas dibek mantu sugih. Akhirnya kan bayangannya sing ngatok. Awale urip wis bayangannya sing ngatok kan rubah tatanan dari hukum wong lanang napa kaya wong wedok. Gara-gara hukum adat gitu bayangno sugih kok mertua. Iku wis rubah. Jihad ki ngoten. Sama nek maca jihad cara Quran hadis mesti ku Nabi gara-gara jihad disembelih. Nabi Muhammad gara-gara jihad diusir. Tahu-tahu kita ono jihad sing jenenge pidato, jenenge tabligh tok sangu. Dihormati, diderekno. Tahu-tahu roh jihad sing ngoten niku tok. Wah, akhirnya lali tenan. Aku tidak mengatakan itu jelek dan, tapi betapa adat-adat ini melupakan arti jihad yang semestinya gitu. Ya padha kaya ilmu sing rusak wae Armanto kula terangno. Saya ngeten. Zaman ahli Yaman haji niku gak seneng nak haji ambek dagang. Ora pantes haji gak ambek dagang. Tapi eleke lu gawe jalur sing luwih ora pantes tanpa sangu tanpa dagang. Terus akhirnya wakanu kalan alam. Nah, akhirnya jadi beban kan kanggo liya. Wakanu yahujuna bila zadin. Ya tunggale santri ngoten niku, mau politik ya mau mergawe. Mesti ra dipopo tenan. Lah ra dipopo sampe mau apa dene malah. Itu ora dipikir Pak Marmado. Ketika kita haji gak dagang, ojo kok terus malah bila zadin tanpa sangu. Ketika kamu milih hidup, gak seneng politik, gak seneng wong sugih, gak seneng kumpul wong. Kemungkinan ini kan dia terus melarat. Nek melarat tuh gak iso ihsan, gak iso sedekah wong, gak iso. Enggak kan, nanti cara kalau melarat teman-teman iso nggih pondok nggih ngontrak, cara melarat kenemen. Jadi repot. Jadi ini dibakas mbek pangeran. Jadi tiang Yaman haji tanpa sangu di protes mbek pangeran. Wa tazawwadu fa inna khaira zadi wa taqwa wa taqul ya ulil albab. Terus laisa alaikum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum bit tijarah fil haji. Nazala raddan li karohatihim. Dzalik. Paham? Jadi hukum-hukum apa kudu sampean tanamno, tetep apik dagang, apik mergawe timbang ora usah sangu. Lu ngeri. Apa meneh ora haji mergawe malah gak apa-apa, haji ora apa-apa haji. Kayak tiyang Kudus ya. Haji nggawa jamu akeh. Ngene kono ora haji dagang jamu. Berokok. فإذا أفضتم من عرفات mongko nalikane bertolak sira kabeh من عرفات saking Arafat فاذكروا الله. Mongko ilinga sira kabeh Allah عند المشعر الحرام. واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا mongko nuli bubaro sira kabeh. Ifadah, ifadah sira kabeh من حيث أفاض الناس. Ifadah تقفوا بها معهم maka يقفون بمترفع عن الوقوف معهم. Kalau waca ya, ثم أفيضوا mongko nuli ifadah sira kabeh من حيث أفاض الناس, من عرفات. بأن تقفوا ing tawakuf sira kabeh بها ing dalem Arafah معهم semertane nas وكانوا يقفون بمزدلفة. ترفعا krana angkuh عن الوقوف معهم. ثم للترتيب dadi wong Arab riyen jen angkuh. فإذا أفضتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا luwih kuat. Jadi wong Arab itu sampai Allah itu saking merendahai Allah, saking merendahai Allah itu merintahno kawulane itu ngeten. Kowe eling ning Allah, koyo kowe eling bapak-bapakmu. كما كنتم تذكرونهم عند فراغ حجكم بالمفاخرة. Koyo kowe eling bapak-bapakmu dengan segala enggak, paham? بالمفاخرة lan segala أو أشد ذكرا, mestine keling Allah luwih sangka iku. فمن الناس. Subhanallah. Jadi Allah wis nyinggung, tapi di zaman riyen wis disindir Allah. Kowe nak haji wis bar, kowe eling Allah. Koyo kowe eling bapakmu, yaiku بالمفاخرة lan sombong. أو أشد ذكرا luwih banget timbang iku. Contohnya kalau ini, misalnya Ahmad itu anak kiai, misalnya putune Mbah Junaid, mbah putune wali sundul langit. Nak khol, itu koyo-koyo hidayah faktor Mbah Junaid, atau faktor Mbah Wali Mbah Mukhid. Orang faktor Allah itu tiap generasi butuh hidayah Allah, apa cukup buyut untuk hidayah anak turunnya terus faktor buyut. Sampai tak takut cara tauhid. Apa yang hidayah itu perturunan apa ambil buyut tiga itu anak turunin tuh. Apa turunan itu dalam kendali Allah? Ini semuanya, ini makanya, lah wong Arab, ini pun nak soal roh haji, Masya Allah, andaikan dulu gak ada Abu Talib, itu begini. Andaikan tidak ada Abdul Muthalib, itu tidak ada Zam-Zam. Jadi berlebihan cara ngelem, misalnya minum air Zam-Zam itu kan dulu bikinan Nabi Ismail. Karena mereka merasa mimpi Ismail, anggap Ismail sudah langit. Kalau tidak ada Ismail, tidak ada Zam-Zam. Dan Zam-Zam mati puluhan tahun. Kalau tidak ada Abdul Muthalib, tidak ada Zam-Zam. Jadi faktor menurut saya kayak Tuhan gitu. Kalau Mbah Junaid, kalau masjid. Misalnya orang Mbah Junaid, orang Baliane kan tetap aja orang masjid kan. Gak pula ini tambah ngurangi hormat saya pada beliau-beliau itu. Tapi tauhid itu juga rusak tuh hukum adat itu. Kulo lah ngoten, kulo misalnya orang iya, ya iki yo liyane kulo. Jadi kulo ngaji tak niati ngamal. Nak niat ngamal yang kulo niat ngamal ihsan. Sampeyan ngaji ini niat ihsan belajar. Tapi itu berlebihan tauhid. Umur anak Gus ora iso ngalim. Lah aku lah sampean dadi iki oleh paringi ilmu juga nganggo natural tetep bodoh. Ana kula lah nek sampean ra ditakdir kuat ngaji utawa ora iso ngaji kok kula. Dadi mulai riyen pun disindir. Dadi sakniki wonten adat. كذكركم آباءكم أشد ذكرا. Dadi mulai riyen apa wis nyindir. Dadi ana adat-adat wong nek eling bapak-bapake iku ngalami eling ning Allah, ning tauhid. Riyen nggih pun ngoten karo mantu. Dadi gara-gara banyu pun kula contohna bolak-balik. Nabi Yakub itu soleh. Soleh Nabi Yakub karena takwa ning Allah. Terus jadi kaum pilihan anak turunnya Yakub lah. Anak turun Yakub jadi Bani Israel. Merasa soleh mergo turunan Yakub. Mana Allah duka. Jadi periode anak yang merasa soleh mergo turunan bapake. Paham? Ya repot. Soleh, aku anak turun kiai, lah soleh kok ngukure ngono. Padahal bendera ngincengi santri. Sandal. Ayo soleh opo? Kapan ukuran soleh kayak itu? Aduh, kan. Tapi senine dunia kacau iku. Ke akhirat, anak kacau akhirat. Cara rasa gede, kula seneng ae, kula bagian dari itu. Wong cara Gus Dur kan ngeliat santri iki maksiat, karena yang paling tahu cara beristighfar. Kan masalah. Matun ahli istighfar. Masalah carane. Sayyidul istighfar antara bila lan mau iki beres sayyidul istighfar. Apa meneh kok hati sih? Tak seorang pun anak Adam membaca ini إلا غفر له cocok. Ada salah mantap. Harga dijamin. Pengeran berarti akali. Sama masalah. فمن الناس. Paham كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. فمن الناس mongko setengah saking manusa من utawi wong يقول kang ucap sapa من. فمن الناس mongko sebagian saking manusa من utawi wong يقول kang ucap sapa من ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة. ربنا duh Pengeran kita آتنا kula aturi nekani panjenengan ing kita في الدنيا ing dalem dunya وما له في الآخرة من خلاق. Jadi dunya dongane iki dientekno urusan dunya. Lah ning akhirat gak entuk bagian. Di sebagian manusia itu donga mau urusan dunya. ربنا آتنا في الدنيا. Lah ora muni وفي الآخرة حسنة. Akhirnya ning akhirat ora kebagian. وما له في الآخرة من خلاق. وما له lan ora niku من في الآخرة من خلاق saking kebagian. ومنهم lan setengah saking nas من utawi wong يقول kang ucap sapa من ربنا آتنا في الدنيا حسنة. وفي الآخرة yo حسنة. هي الجنة. وقنا عذاب النار. بعدم دخولها kelawan tanpa mlebu neraka. وهذا utawi iki iku بيان niku penjelasan لما maring perkara كان kang ana عليه ing atase ما sapa المشركون. ولحال المؤمنين lan maring tingkahe wong mukmin. Jadi ngene, nak wong musyrik ku ndonga nggo kepentingan dunya tok. ربنا آتنا في الدنيا. Lah nak wong mukmin ya في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة. ولحال المؤمنين lan nerangno tingkahe wong mukmin rupa-rupane yang mempertimbangkan akhirat juga في الآخرة حسنة. والقصد tujuan به kelawan iki iku الحث iku gegere, menyarankan, menekankan, gegere dari mana kuno. على طلب خيري الدارين ing atase goleki kaapikan lorone dunya lan akhirat. كما وعد الثواب عليه بقوله أولئك لهم نصيب مما كسبوا. أولئك utawi mengkono-mengkono wong akeh لهم نصيب. Iku duwe bagian مما كسبوا saking apa sing dilakoni. E عملوا sing lakoni sapa wong akeh من الحج saking haji wa doa. والله utawi Allah iku سريع الحساب. Iku zat sing cepet ngisabe. Muni kula bulan balik mboten bosen, Kang Mustofa, nganti mati kula, nganti kiai tuwa ora bosen. Dadi kuwabe amal iku kaitane mbek مما كسبوا. Kula balik malih karo Romanto. Dadi cara Allah iku ana ukuran مما كسبوا. Ini kula bulan balik. Mergo kita kesuwen dadi ahli sunnah sing keliru. Jadi ini Kang Ahmad bin yang sampean sing kiai. Nah, cara ahli sunnah, wong mlebu swarga itu kan tidak karena amal kita, tapi karena fadhile Allah. Jadi لا يدخل أحدكم الجنة بعملكم. Tapi nak mbak angen-angen, iku dawuhe Nabi pancen nggih, tapi itu di luar yang diakui Al-Qur'an. Makanya kalau balik, nak cara Quran piye wae, istilah Quran saat sampean mlebu swarga itu istilah Quran تلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. Swarga itu tak warisno kowe بما كنتم تعملون. Paham? Ketika Allah nyiksa ahli nar, ketika Allah Ta'ala yang ngono, kowe mlebu neraka iki gara-gara kelakuan ning terus begitu. فبما كسبت قلوبكم لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. Sing manfaati nafsu yo apa sing dilakoni, sing manfaati kuwe yo apa sing mbok lakoni, sing rugekno وعليها yo ما. Jadi Allah ini selalu melibatkan unsur amal. Artinya ngeten, Kang Mustafa, unsur yang tidak amal itu gak ngarah dinilai Allah. Mergo ora ana amale, bola-balik ini wow. Jadi saelek-eleke wong sugih nyumbang masjid, dia wae kok ana amal. Ya iku nyumbang 100.000 ning masjid. Mungkin dia ada diterima karena ada ikhlas atau riya. Tuh lu elek kowe, yo ora nyumbang kok. Terus piye jajan sampean ngamale piye? Kula nyumbang 100.000 ora ikhlas. Lah sampean malah apa? Diarani ikhlas ora ana amale, syaratnya ikhlas itu ikhlas itu amal lillahi ta'ala. Terus sampean malah dadi apa? Lha ini kekeliruan santri yang mendewakan ikhlas. Ikhlas itu digawe sangu nggo ora amal. Jadi kayak sing kula diatur wau, Kang Romanto. Gara-gara kita di modal ilmu malah jadi rusak. Iku mau misalnya Ahmadun mau mondok anak ini Gontor, ah pondok is modern, pondok ora ikhlas, bayar SPP lah. Ya wis, saiki mondok nang iki ikhlas. Pondok ora mutu, misalnya ini udah budi iki ikhlas mesti melarat. Nanti melarat ke mau pondok ora mutu. Tapi dadi opo? Amalan terus opo? Ning proses pendidikan Islam amalan opo? Maju ora gelem mergo ora ikhlas. Ikhlas ora gelem mergo kiri. Terus ngamalan opo? Iku setan. Iku pikiran setan. Nggak bolak-balik, nah cara Quran tetep أولئك لهم نصيب مما كسبوا. Jadi unsur kasbu kok. عملوا من الحج kan. Jadi misalnya sampai haji terus dulu, ya ono haji ini. Berjuang ya ono jihad. Sedekah ya ono dunyane gitu. Misalnya kok kula wong alim, ya ono mulangi tenan, ora kok tahu-tahu ngrasa bodho ngalim untuk barokah dongaku. Ora iso, cara Pangeran kudu ono unsur taklim. Mohon Rasulullah ketika haji wada. Tiap pidato ngendikan "Allahumma hal ballaghtu", ya Allah, apa saya sudah menyampaikan, apa saya sudah tabligh, Allahumma hal ballaghtu. Padahal Rasulullah tiap tahajud mesti donga "Allahumma ihdi qaumi", kaum kula jenengan kei hidayat, ya Allah. Tapi itu tidak merasa iktifa, tetap beliau taklim, tabligh, mulang ning masjid. Ana wong salate keliru diwarai, wudune keliru diwarai. Bahkan carane kumpul bojo diwarai, bahkan urusan seksual Nabi nek ana joko ora kawin diceluk, kuwi mari dadi setan. Elek-elek umatku sing ora gelem kawin. Artinya ada taklim yang real. Ora kok mau Nabi bebas. Nah, saya kan ora, wong darani wali sithik nggo nak ngono ning kamar. Nirakati umatku ning kamar nak ngono iku. Ora ono syariat, ora ono. Ayo ketokan tangan mbek aku. Patutno aku nak aku keliru aliranku. Ayo adu wali mbek aku lah. Lho, kalau sering diceritani mbah iku lho, Gus Kiai Juporo wali kan. Sana adekne ngalahno wali kok hormatno aku. Nah, iso mandi lho, Pak. Ora ono ngono cara. Lho, artinya dia soleh iya ukuran dia, tapi kalau ngeklaim karena wiridannya menyelamatkan umat tetap keliru. Lho, nek dia soleh soleh dhewe. Tapi aja krono dungane terus krono nyelametno umat. Umat sudah apa? Tak tirakati tak wangi ngene-ngene, mbak apa cangkem. Ora ono nabi. Cangkem. Lho, karena rusak tatanan sampean delok saiki. Rasulullah itu kok gak mau hizib Nasr tok ketika ngadepi musuh, itu ono perang real tuh ada. Yo sangu tumbak, yo perang real, yo mapak musuh di luar kota. Artinya ada perang fisik real tuh ada untuk mempertahankan Islam. Tapi saya kan enggak, dia mau hizib Nasr ning omahe kuwatir ono musibah. Hizib itu mandi itu ora ono apa-apa, ora ono tsunami, ora ono. Ini kan sudah ujub kan. Artinya kita agak perang real gara-gara mau hizib ning kamar itu semua non musibah itu kayak faktor apa? Tolak balam sing ke kamar. Waktu kamu diceritain, dua murid-murid aman-aman aja. Mergo ono pawang ini sama. Jadi mulane ketika Imam Ghazali, orang paling potensi ngatas nama Allah itu as-sufi. Orang paling potensi ngatas nama Allah wong sufi. Kadang kita karena terlanjur nyebut Allah, justru karena terlanjur sering nyebut Allah gak ada ilmu, jadi dia ujub itu mau. Padahal gak ono sikap riyen. Sikap riyen itu penting, mau kayak Rasulullah ngadepi musuh ya perang tenan. Kepengen bangun masjid ya orang bangunan itu tenan, Masjid Quba. Ngilangi sahabat Rasulullah ya kawin tenan. Sampai Rasulullah ngendikan orang sahabat sumpah, kula pengen taqarrub ila wa kula boten kawin. Oh, aku sing nabi kawin. Artinya diselesaikan secara real kan, urusan sahabat ya kawin. Urusan mempertahankan Madinah ya perang, mempertahankan Islam ya jihad. Tapi kita tuh apa, saat Rasulullah melakukan real ini pun semua tetap berdoa, berdoa untuk umatnya, berdoa untuk yang lain. Tapi itu kan enggak jihad mau real mau, tapi merasa ngeklaim. Kok kabeh yang mana saja berkat visi, berkat tahlilem. Ini kan sudah kajian mencampur adukkan, paham? Jadi tetap cara Quran mimma kasabu amilu minal hajji wa du'a tetap ono. Bolak balik kalau ngomong tarif ikhlas, ikhlasul amal lillahi ta'ala. Jadi kowe sedekah mesin wong tua di masjid lagi sedekah iku kowe ikhlasno krana apa? Bener ana amale lagi kowe ikhlasno. Nah, abab oleh ikhlas piye? Oleh nampa piye? Kula sedekah ora ikhlas, iki abab kok ikhlasno. Lho, ora amale kowe ikhlasno apa? Sama, seorang kiai yang mengklaim nirakati umat, tapi gak ono amali riyen, misalnya gak gelem taklim, gak gelem proses bersama umat, gak dihormati hidup tersinggung, dungane darani ramadi tersinggung, nak jaluk ijazah sing sawangane sing rino angel ra karuan, mergo ngrasa siri sing duwe aku tok. Dari pikiran tok pas segera mati ra dipikir. Eh, hebatnya apa nek sing duwe dhekne tok? Malah cara hadis sing duwe dhekne tok ora hebat, syarat hadis hebat kan kudu mutawatir. Iya, Pak. Wah, malah hebat daripada jenengan sing duwe tok. Lah piye? Enggak mutawatir, mutawatir. Itu. Iya, berarti kan syaratnya hadis hebat loh. Mutawatir. Jadi donga sing duwe dhekne tok, Mas Romanto. Wah, gak donga mutawatir. Kayak diri. Tapi kau sudah jono sampai coba ngurung level ya, sampai coba iya. Artinya kan gak ilmiah sampai. Artinya gak level ya. Tapi nak kulo sah, artinya memang saya secara ilmiah, kulo meyakini Islam itu kudu ono amal. Paham? Mulane cara Allah lirrijali nasibu mimma iktasabu wa lin nisa'i nasibu mimma iktasabna. Terus tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Kuwabe min ajli ma kasabu, tetep unsur kasbu ono amal. Lho, soal lagi Nabi ngendikan wong ra iso mlebu swarga krana amale, maksude ngene, wong ora oleh ujub mbek amale. Tapi tetep nak cara Allah ketika ahli jannah mlebu swarga, cara Allah tetep tilkal jannatul lati uristumuha bima kuntum ta'malun. Paham ya kula bal. Nak Nabi yang ngutuse wong ora oleh ujub be amal. Tapi orang tuh harus ada amal. Jadi gak iso tuh, misalnya gue gara-gara gak nafkahi bojo, wis tak dongakno dhek kecukupan. Jajal. Itu ta. Misalnya alasan donga cukup. Uga donga silahul mukmin. Jajal wes. Anakmu kodoro rasa pengasane uga dongakno. Gelem. Gak iso, nek cara apa kudu ana kasbu unsur kasbu kudu ono. Kasbu wis kamane cara terjemahan saiki ono unsur rile. Wah, sampai kasbu ya. Lho kula ora niat nyindir kula ngaji kok. Ngaji ora niat nyindir, kula vulgar mawon, artinya jujur secara ilmiah. Soal sampean nampani dia terserah urusane dhewe-dhewe. Tapi repot. Mau coba yang tarikh sejarah Rasulullah itu kudu diwaca. Yang jelas ora ana ning tarikh Nabi cukup maca hizib Nasr ora usah apa perang. Tapi ora ana. Tetep wae mulai kalau nasibum mimma kasab wa wa sari'ul hisab. Wadhkuru lan ing sira kabeh Allah ing Allah fi ayamin ma'dudah. Faman ta'ajjala monggo sapa wae sing kesusu sapa man istajala. Teksi ijal sapa man bin nafar min mina lan nafar min mina fi yaumin ing dalem dina loro. Ay fi tsani ayami tasyrik wa yaumi simari. Tanggal 12. Fala itsma alaihi bitajil man ta'akhkhara fala itsma alaihi liman ittaqa. Wattaqu wa lan taqwa sira kabeh Allah wa alamu annakum ilaihi tuhsyarun. Kowe takwa lan selalu menanamkan annakum sak temene sira kabeh ilaihi maring Allah tuhsyaruna iku den kirim. Ya kudu selalu tertanam pada akhirnya kita kembali ning Allah. Annakum ilaihi tuhsyarun. Sak temene sira kabeh ilaihi maring Allah tuhsyaruna den kirim sira kabeh. Wa minan nas lan setengah sange manusa manute wa. Yu'jibuka kang gawono ka ing sira apa kaulu pengucapan kowe ning. Jadi sebagian wong kowe terperdaya Pak oleh omongane saking mandi fil hayat dunya ing dalam urusan dunia. Wa isitu walan bersaksi sapa man Allah ing Allah alam ing atase perkara fi qalbi. Jadi ana wong sing nak ngomong dirungokno Nabi. Wong ku gampang sumpah ya. Ya Rasulullah kula jujur mbek jenengan. Ati kula jujur iman teng jenengan. Padahal wong munafik. Nah, Nabi sempat tertarik gara-gara meyakinkan. Wa situ lan berisyhad sapa man Allah ing Allah alam fi qalbi. Maksudnya sumpah omongane iku bener. Innahu muwafiqun liqauli. Toh wa halite man wala tuhi banget banget para pagi. Ya syadidul khusumah laka li atba'i. Li atba'i. Tegese bangete musuhi laka maring sira wa li atba'i kalan maring pira-pira pengikut ira. Li adawatihim. Sampai nak maca ning Ihya Mas Romanto ya, Mas Ahmadun terutama sing tau ngaji ya. Mulane kitab ulama isu dikularang Imam Ghazali sampai pirang pulas. Paham Ahmadun ulama isu ora wonten babe khusus. Mergo ngoten lho Kang Romanto, ulama usul kadang gawe syariat sing riskan. Iku mau Kang Mustafa ya, kita ning kamar maca hizib Nasr. Gara-gara maca hizib Nasr sawangan ini semua tolak balak ning kawasan kono faktor sampai. Sementara kita ora ono ikhtiar iki. Kayak Zariel misalnya ngoten, nah cara Kanjeng Nabi kan jelas ya Romanto. As-shadaqah tadfa'ul balak, sing tolak balak itu. Kalau Kanjeng Nabi ngendikan api-api omah sing ning jerone ono cara. Dan nak kula jelas ya Romanto. Kula alhamdulillah, Mbak sing nderek kula niku ya mulai riyen kula mesti rumah. Karena kula ora kepengin dadi wong alim sing ujub. Mergo donga iku mari ujub gini wae, misale hizib Nasr dicitrakan sedemikian juga. Jika semua tolak balak sama ada faktor hizib Nasr. Oke lah, saya ngaku itu doa itu bagus doa. Saya juga menghormati Hasan Syadzali, beliau itu orang soleh wali. Tapi masalahnya saya hormat yang Hasan Syadzali, aku juga hormat yang syariat Rasulullah. Nah, Rasulullah kan jelas. Sedekah tak tahu kalah. Oke, kita di kampung misalnya ada yatim, kita sedekah. Misalnya orang masjid kita infak. Misalnya jamaah, paling enggak lima waktu ada jamaah. Jelas. Mergo ngendikane Kanjeng Nabi wong mukmin elek harus ninggal jamaah. Koyo ngene-ngene. Jadi jelas unsur-unsur sing didhawuhi Rasulullah kita lakoni. Lah donga iku urusane sampean mbek Allah. Jadi kalau Kanjeng Nabi itu ya tahajud ya donga. Tapi mempertahankan lawan ya jihad. Ambek bojo ya nafkah. Bahkan urusan seksual Nabi ngendikan sing iso menghentikan jelalatan ya kawin nikah. Nabi ora kok nyaranno kowe nek ngono kebiri ya ora ono syarat ngono. Artinya riya diselesaikan secara riya. Ada usaha ya pakai nikah. Tapi ada zaman ketika ulama ijtihad terus ono sing nyaranno ora usah kawin. Poso buta. Sebetulnya dari ijtihad ini tidak ditanda Kang Romanto, tapi kok kesuwen. Krono ijtihad iki kesuwen deh, sehingga lama-lama jadi bid'ah iku mah. Kapan kita tolak balak, balak iso ditolak be istighosah kubur. Paham Romanto ora ono hadis, ono hadis ya sedekah tadfa'u balak, tapi kan Kita ini tersugesti. Masih turu kubur kayak orang bala. Kita ini istimewa sapa? Ya ono tsunami. Coba lah ya wae. Gus Dur zaman apa lengser, angger ulama istimewa tetep lengser. Karena apa? Lho, kula mboten nyepelekne Gus Dur ulama e mboten. Cara kula kan ngeten. Nah, cara Allah sudah jelas. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka yo man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Tapi karena istighosah, karena doa, kita memaksakan sunatullah. Ada Allah kan orang pegang kekuasaan. Saiki pegang, iso iso to. Cara Allah lho gitu. Tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Tapi kita karepe kan memaksakan doa ini supaya tuti terus. Lah, apa kok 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 terus? Apa ya ora iso? Aku kadang-kadang ya tanzi'u kan ngono cara Allah. Lho, gimana? Entek istighosah, nak sunah ku ya tetep ya tuti ya tanzi'u kan ngono. Lah, padha sunah Allah Taala ya yabsuthu rizqa wa ya. Gak iso Rumanto donga sundul langit tetep ngalami masa-masa wa yaqdir. Kadang rezeki ya di cedekno, mbok ilang apa pokoke Allah tetep. Nah, cara Allah jelas inna wa yabsuthu rizqa liman yasya wa yaqdir. Padha sampean kere kaya apa tetep masuk wong go maksudno sampeyan. Wong maksudno sampeyan tek sundul langit. Tetep ae nek Allah wa yabsuthu ya. Sistem mereka cara dari Allah jelas inna wa yabsuthu rizqa liman yasya wa yaqdir. Tapi kita kesuwen karo mantu, percaya doa berlebihan, terutama nak iku mau. Iki donga khusus sing dia aku malah iman, tambah diarani khusus tambah iman. Saking imane ning donga sampai melangkai hukum-hukum sunatullah iku mau kaya tu'til mulka man tasya wa tanzi'ul mulka mimman. Jadi gampangannya lho, Mustafa, cara tok wae. Saking percayane sampean ning donga tolak balak nganti percaya Gus Dur iso turun. Lho, cara kasarane sampai ngono sampean. Lho, kan keliru kan. Saking percaya ning hizib Nasr sampean mantep anakmu ora ngarah tabrakan, sampean ora tabrakan. Kan tetep keliru. Memang kita tidak menghendaki tabrakan jelas, tapi aja sampai krono donga itu terus kita dikte Allah. Jadi sak madi-madi itu kalah tetep ae ono masa-masa wae ben iku sunatullah inna wa ya.